Ganyang Bulak Amba. Bulak amba sing tumuju desaku iku pancen kondang wingit. Sakiwa tengene dalan akeh dapuran pring mahanani bulak iku tansaya katon singup. Kendaraan kayata mobil, sepeda motor isih arang-arang kemliwer. Paling-paling ya mung pit ontel utawa becak. Ngendikane para sepuh, bulak kuwi minangka lemah bengkok lurah utawa kadus. Nanging seprana-seprene dijarake bero, ora dikemonah kanthi becik, saengga pategalan bulak kono pindha alas bebondotan. Wit-wit sing tukul ing kono mung eri-ori, kolonjono, cangkring, lan tentu wae dapuran pring sing sapirang-pirang. Liwat bulak kono wayah wengi, ora saben wong wani. Amarga sakliyane peteng uga kadhangkala ana kedadeyan sing aeng. Nate simbahku kondur sakwise ngrajang mbako ing tangga desa. Liwat bulak kono wetara jam 1 bengi. Simbahku sing ngasta gobang utawa piranti kanggo ngrajang mbako direridu saweneh wanita nganggo klambi putih dawa klangsrah lemah. Rambute sing dawa diore, mripat abang mencorong, rai mlonyoh kaya mentas kobong. "Nuwun sewu, Mbak. Derek langkung," ucape simbahku tanpa rasa wedi. Pancene simbahku iku kalebu piantun sing kendel. Wong wadon iku mung meneng, mencereng, nanging dumadakan wewujudan mau katon tansaya dhuwur, lan tambah dhuwur. Nganti madani wit pring ing burine. Ngerti nek lagi digodha lelembut, gobang sing ana astane simbahku gage diuncalake ngenani wewujudan mau. Nanging lak, wewujudan mau ilang tanpa lari. Gebonge nemahi dapuran pring. Saengga ana pring saklonjor kang tugel. Simbahku banjur njupuk gobang ing ngisor dapuran pring mau. Nuli nerusake laku kondur ing omah. Bareng esuk-esuk pring mau ditiliki dening simbahku. Anehi wit pring sing tugel wis ora ana. Bali kaya sekawit. Wose pring sing tugel mau bisa balik jejeg maneh. Ora tinemu nalar to kuwi. Parjo, tanggaku uga tau ngalami kedadean aeng ngepasi malam Jumat Kliwon. Dheweke arep bali bubar dolan omahe kancane. Wengi kuwi udakara jam 2-an. Langit katon padhang sinorot rembulan tanggal 15. Lintang-lintang uga pating krelip, nambahi endah swasana. Wah, ngantuk tenan aku. Mripat sepet. Asem tenan Badrundi. Arep mulih awit mau ora oleh. Paijo grenengan dhewe. Sinambi nahan ngantuk amarga oleh dolan nganti kewengen, malah meh parak esuk. Dumadakan syut. Dapuran pring ing pinggir bulak iku tumiyup mudhun, ngalang-alangi lakune Paijo.
Paijo njenggirat kaget. Lakune kandhek saknalika. Gitoke mrinding. Awak gembrobyos mripat sing maune sepet malik melek. Ngematake dapuran pring ing ngarepe. Mbah, danyangi dapuran pring. Kula namung badhe liwat mriki. Nyuwun mergi, Mbah, nyuwun mergi. Pocape Paijo karo ngewel. Kringet brubul sak jagung-jagung. Mbah, nderek langkung, Mbah. Paijo panggah nyebut-nyebut sing bau reksa dapuran pring mau. Syut. Saknalika dapuran pring sing maune ngadang dalan malik jejeg maneh kaya sekawit. Agahan Paijo mlayu sipat kuping tumuju omahe karo krenggosan. Wiwit nemoni kedadean kaya kuwi mau, Paijo ora nate dolan nganti bengi-bengi maneh. Siji maneh pengalamane Lekyah, tangga desa. Bengi kuwi Lekyah mentas rewang manten ing desaku. Amarga mangsake werna-werna, kepara Lekyah mulih kewengen udakara jam 12. Tekan bulak angker mau, Lekyah nyumurupi tumpukan klapa ing pinggir dalan. Lekyah gagas, mbok menawa klapa-klapa kuwi mau dipesen wong sing duwe gawe, arep diolah panganan apa ta apa. Lagi wae gagas-gagas ngono iku, dumadakan ana klapa siji sing glinding ana tengah dalan. Welah, klapa kok bisa glinding dhewe? Grenenge Lekyah sinambi njupuk klapa sing ana ngarepe mau. Sanalika Lekyah gidro-gidro, jelih-jelih, amarga klapa sing dicekel mau jebul sirah uwong sing mringis lan mendelik. Sakala Lekyah nguncalake sirah uwong mau lan mlayu balik nyang omahe sing duwe gawe. Sidane Lekyah ora sida mulih wengi kuwi. Aluwung nginep wae banjur mulih esuke. Crita iku kedadeane udakara ing taun 1980-an. Jalaran saiki wis jaman maju, bulak lan dapuran pring iku wis dadi bangunan masjid lan sekolahan. Malah saiki dalan kono rame lan padang. Lambuh menyang endi danyange dapuran pring mau? Mbok menawa lunga karepe dhewe, merga tansah keprungu swara adzan lan ngaji ing masjid kono. Warga desa uga wis ora tau mrangguli kedadean sing aneh-aneh maneh. Cutel.